Ngene lho. Piye-piye ngene terus oh gitu. Gimana kabarnya, gimana? Baik. Diudani sik. Hah? Maksudnya ki banyu hujan, air hujan kowe iki mesti aku geting Malah aku. KSWW. Apa kuwi KSWW? Kelingan sing wis-wis. Oh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Mas Gareng dan Dik Bagong. Piye, Truk? Piye, Mas e? Ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala kang wis malimbarke berkah kenikmatan sing wujude kesehatan. Becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Mokal tanpa nikmating pangeran, aku Mas Gareng lan Dik Bagong bisa tetunggalan mapan ana ing Gor Untung Suropati ing bengi iki. Wah. Iki ujub kabule apa, Truk? Piye? Ujub kabule apa? Acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengeti ambal warsa utawa hari jadi Kota Pasuruan sing wis ngancik ke 338 tahun. Dengan slogan gandeng tangan wujudkan Kota Pasuruan bersih, tertib dan guyub rukun. Wah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mula wis sak wajibe awake dhewe ngaturake matur nuwun ya, Truk. Jelas, Mas Gareng, jelas. Ngaturke panuwun ingkang tanpa upami, terima kasih yang sangat banyak. Kula aturaken kunjuk khususon dhateng pepunden kula ingkang sampun kula anggep bapak kula piyambak. Inggih menika Bapak Wali Kota Pasuruan, Bapak Drs. Haji Saifullah Yusuf utawi Gus Ipul, daran punggawaning praja kang mapan wonten ing Pasuruan, kula ngaturaken panuwun. Karo aja lali ngaturke panuwun karo Pak Susanto. Heeh. Kuwi sing jembatani awake dhewe iso pentas ning kene, Truk. Alhamdulillah. Ning jane jujur ya, jujur ya. Mas Gareng karo Dik Bagong. Aku pentas ning Kota Pasuruan bengi iki ki jane ya enek senenge, enek susahe. Kok enek senenge, enek susahe iki piye? Senenge iso jembarke silaturahmi, ngraketke paseduluran karo warga masyarakat Pasuruan. Lah susahe apa, Truk? Nah, susahe ngene. Aku iki pas dikabari ya toh karo panitia, aku ki ora ngerti nek acarane bengi iki ki hari jadi ki ora ngerti. Pak Kak, tak kira ki acarane ya wis wong omahan utawa acarane masyarakat pedesaan. Loh, ha ya kudune seneng to, Truk. Acarane malah gede, acarane malah meriah, hari jadi Kota Pasuruan. Loh, senenge seneng, ya ta? Ngerti ya nek acarane hari jadi, nek ku pasang rego kemurahan iki. Mboten, Ding, mboten, gojek, gojek. Kota Pasuruan identik dengan kota santri, Mas. Betul. Cok kadang kala ana sing memandang sebelah mata, ya toh? Akeh to wong sing ngomong santri iki arep dadi apa? Santri iki ora iso cekel gawean. Namun statement kuwi terpatahkan. Buktine Kota Pasuruan dipegang oleh wali kota yang berlatar belakangkan seorang santri, yaitu Gus Ipul, ya ta? Durung pejabat liyane, hah? Durung pejabat liyane kuwi ya akeh sing saka kalangan santri. Gubernur Jawa Timur Bu Khofifah kuwi ya santri. Almarhum Gus Dur mantan Presiden RI kuwi ya santri. Wakil Presiden RI ya toh, Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin kuwi ya santri. Mula nek santri dipandang sebelah mata, aku ya ndak terima. Mergo Dalang Akbar ki ya saka keluarga santri, ngono. Oh, ayo no. Iya. Saka keluarga santri aku jane nek diceluk Gus ya rada memper ngono. Kowe iki dus, kowe iki dus. Tapi rumangsaku Gus Ipul kuwi adalah sosok pejabat yang tawaduk. Tawaduk ki manane apa? Rendah hati. Buktine rendah hatine Gus Ipul apa? Nah, sawangan kayak pejabat-pejabat liyane ya ta. Nek Pak Jokowi kae, heeh. Kae merintise nih, rampung iki, rampung wayangan iki ke depan mbok kapan. Gus Ipul nak diangkat meneh derajate karo Gusti Allah. Tenan niku. Tenan, ngono, percaya mawon kalih kula. Mergo bagi Gus Ipul tidak penting apapun jabatannya, yang terpenting adalah bermanfaat bagi masyarakat. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Nah, mergo apapun jabatane gitu. Presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso ganti, camat iso tamat, lurah iso kalah. Gelar sing paling abadi kuwi adalah husnul khotimah, ngono. Mergo husnul khotimah kuwi unduh-unduhane pakarti lan perbuatan. Nah, cerdas, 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 cerdas. Ngene iki dalang sing digoleki, dibutuhkan ana ing era milenial, era Gen Z iki ya ngene iki. Dalang sing iso nentremke kahanan. Ayo. Apa meneh iki wis bubar musim pemilu. Pilpres lan pilihan wakil rakyat sudah selesai. Ayo sing wis ya wis, sapa wae presidene sing dadi, senadyan wis ketok sing dadi sapa, ayo didukung visi misine. Aja nganti ngrusak seduluran. Beda pilihan kuwi 5 tahun pisan, ning yen seduluran kuwi langgeng abadi. Tegese selawase. Ngono, Truk. Heeh. Ndongakne apa, Truk, kanggo Kota Pasuruan? Muga-muga sak rampunge wayangan Kota Pasuruan bisa selangkah lebih maju, menorehkan banyak prestasi, ayem tentrem wargane. Dadi kutha sing baldatun, thayyibatun walaupun gofur gemah ripah karto toto raharja. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang. Pagelaran wayang pada malam hari ini juga disiarkan langsung live streaming lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Jadi iki sing nonton memantau ora mung ana ing TKP, ana ing lokasi, ning dipantau seluruh dunia melalui channel YouTube Asta Brata Media. Oh, ngono terus. Heeh. Tur iki yo beda karo biasane. Bedane iki ora sewengi. Oh, ngono. Heeh. Jadi iki acara instansi, panyuwun saka panitia ya ngono. Jane ya eman nggawa alat akeh-akeh kaya ngene tekan Nganjuk, ning ora sewengi, ning ora apa-apa, malah enteng aku. Ayo. Iyalah, ah. Mula ayo iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Bintang tamu saka Kota Tahu Kediri, ya ta? Dik Niken Salindri diaturi jumeneng. Ah. Sepatono sing gumyak digawe pemanasan Dik Niken Salindri. Mas Tris, ayo digarap sak jose. Terus. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dik Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas. Suwe ora jamu, jamune godhong meniran. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ana kota Pasuruan. Suwe ora jamu, jamune dicampur tomat. Ya ta? Suwe ora ketemu, ketemu pisan kudu tetep semangat. Ya. Suwe ora jamu, jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you Pul. Ya. Suwe ora jamu, jamu pisan godhong keniker. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru maksud. Suwe ora ketemu pisan I love you too. Waduh, keniker kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Salaman sih aku, suwi lama nggak ketemu gak kamu. Mau. Salaman dong. Nggak mau. Emang durung salaman karo aku kok. Salaman kene. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Salaman dulu. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Gandeng piye toh? Wong lagi. Kan yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh, ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu. Kenapa? Salaman Bagaimana kabarnya? Biasanya kalau saliman nggak gitu. Lah gimana kalau saliman? Yang di bawah tadi loh. Lah gimana kalau saliman yang tadi? Gini-gini. Sik gak ketok wong-wong loh Mas Garai. Ngene lho. Piye ngene terus oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah, piye toh? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lho jamune. Iya. Heeh toh. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Ah, tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus, Ndang, karo ngomong, Ndang. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, ya benar. Aku yang menjadi seniman ya. Seniwan ya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Oh iya, seniwan seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Alah. Ayo salam-salam dulu, ini masyarakat Pasuruan banyak yang hadir tumplek-blek ana ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu. Injih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirobbilalamin, tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan deras. Aku ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik Mas. Oh ngono. Iya, dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning nggak apa-apa, tapi Masya Allah subhanallah ini benar-benar sangat banyak sekali ini penontonnya. Luar biasa buat Pasuruan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Gus Ipul. Gus Ipul. Sugeng rawuh matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Ya. Sak rombongan, kok sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah alokane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Ben penonton ora mulih. Oh, begitu. Dadi diudani sik ya ta, ben ora mulih, ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya ta. Diudani sik. Maksude iki banyu hujan, air hujan. Air hujan kowe iki mesti aku gething aku. Malah KSWW. Apa kuwi KSWW? Kelingan sing wis-wis. Oh. Di live streaming lho lambene. Oh ya luar biasa. Pasuruan Dek Niken. Ndak lah, aku cedek sampean ki lho malih KSWW. KSWW apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh nyapa to? Sing uwis ki ya wis ya to. Sing uwis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Yo. Deal ya iki. Deal, setuju apa ora iki? Ya. Aja gawa ning ndi. Ini Pasuruan disebut kota santri ya toh. Kota santri ya toh. Identik dengan agamanya. Agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik, apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya toh. Heeh. Jadi umpama ning kene iki solawatan ya toh ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikeki solawatan, Dik. Upama sampean solawatan karo aku saut-sautan iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Jek iso kompak ora agah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora? Iso. Oh, iso ya. Iso. Aku nyuwun mike agak dibanterkan. Ini, Mas. Iso madhok Iso mik iso bosirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane. Alamate apa, Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malahan. Solawatan. Iya, solawat apa? Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Wah, bar selawatan kok cium. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan ya nggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik, kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Umpama di nganggo syair bisa pakai syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, mau. Ini apa Pak Guru? Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng itu wayang 18+. Kamu nggak boleh lihat. Iya. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Napa? Hah? Bedet. Iki gething kuwi angger cedhak aku ngono kuwi lho, terus bedat dhewe ngono kuwi lho. Mosok ndadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, ha? Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo adah duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei. Kok apa-apa Gus Ipul le. Mumpung ketemu beliaunya kok ya. Mumpung ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul, soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah gedhe omahe Gus Ipul, duit akeh nggone Gus Ipul. Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan nggo wadah manuk. Manuk gedhe manuke sapa? Manuk gedhe manuke. Oh lambene. Kok iso manuk gedhe manuke Mas Akbar. Hei. Kayak tauro. Urung tauro. Ya ora maksudnya manuk ning gone omah kae Sabar. Kutut, manuk kutut itu lho. Iya, domonge kok. Ah, ora. Manuke lho ben didemek kloget ngono kae. Ngawur eh. Manuk ning kurungan. Heeh. Jenenge Seno. Tuh apa? Dek Niken. Alangkah lebih meriahnya lagi mumpung sing hadir pada malam hari ini banyak apa? Iya. Apa? Pegangkan miku tak benakne sing bedat mau, Mas. Ya Allah. Iki mike cekelene tak benakne sing bedat ngono lho. Rumangsaku kok Piye? Heeh. Mumpung sing mirsani akeh. Sing mirsani kathah ya toh. Alangkah lebih meriahnya dan hidup suasana panggung kita berinteraksi dengan para penonton yang hadir pada malam hari Boleh? ini. Gimana itu? 3 ya Mas Heru. Piro? Hah? Piro? Loro. Oh, gor loro kok pelit. Kok loro to. Pelit banget. Piro? Oh, Telu. Ya, gimana ini? Dipaskan ditutoknya toh, Mas? Oh iya tak pas. Aku ki nek ngepasne wangel aku kadang kala. Ya wis poro kok dadane ora rampung-rampung. Tibake bedat sak benike ya. Rumangsaku kok 3 Mas Heru, 3 ya. Iya. Aku minta penonton 3 orang dari sana, dan dari sana. Nanti dapat kaos ya. Kaosnya gambarnya Akbar sama Niken. Oke, nanti dikasih pertanyaan, pertanyaan. Kita kok aku belum dikasih, gimana tih? Ya nanti ada di belakang. Begitu. 3 orang dari sana 1, dari sana 1, dari sana 1. Ayo langsung naik, ayo. Langsung naik. Langsung naik dari sana belum? Anak kecil. 3 orang. Ayo. Kok kono urung ono kok. Heeh, kok kono. Ayo maju langsung. Ayo. Oleh itu. Nah. Ini salaman sik, Dik. Salaman sik. Dik Niken sik benakne ora apa-apa. Perkenalan dulu. Baik, mic-nya dikasih, mic-nya. Heeh. Ayo Mike, sinden. Mike dikasih. Ini monggo, Pak. Ini adik sing kecil dulu. Perkenalan dulu, Dek. Namanya siapa? Vino. Hah? Vino. Vino. Berdiri aja wis suwe iki ndek kok Mas aku. Lungguh malah saya ora ketok penontone. Dik Niken. Niki jumeneng napa? Jumeneng aja. Jumeneng mawon Bapak nggih. Sugeng dalu matur sembah nuwun. Inggih niki namine Dek sinten? Vino. Dek Vino kelas berapa? 5. Oh, kelas 5 SMP. SD. Kelas 5 SD. SD, heeh. Bedhek ana Pancasila. Pancasila. Pancasila kon muni sing banter. Pancasila sila kelima. Heeh. Golek mikir. Mikir hangus. Keadilan hitungan 1 sampai 3. 1 2 3 wis hangus. Oh. Urung lambene urung mengo. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, pintar. Diacak-acakne ke sila berapa? Sila ketiga. Heeh. Persatuan Indonesia. Sila ke-1. Ketuhanan Yang Maha Esa. Sila keempat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Sila kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Oke. Kasih kaosnya. Kasih kaos. Ya. Ini buat ya. Aja didol ya, Le. Ini didolno payu 1 juta lah. Sekolahnya saya pinter ya. Rumahnya mana rumahnya? Taman Asri. Oh, Taman Asri. Tak kira lulusan SD aja. Kalau SMP SMA berat jangan. Ya. Okay. Mana tadi rumahnya mana? Taman Asri. Taman Asri itu mananya Purwosari? Oh, piye to, Mas? Oh, adoh ora karo Purwosari. Jauh ya? Nggih. Oh, jauh ya wis aja. Iya. Ya turun. Taman Sari itu apanya, Bang Jo? Ada Bang Jo deh. Dah, ayo. Terima kasih sayang. Makasih. Nggih, waduh. Nggih, makasih. Ih, anu. Iki adek sinten namine? Hei. Sing cewek sik, sing cewek. Sing cewek. Sampun. Nggih, mriki mriki. Perkenalan Dik Niken ditanya. Perkenalan namine sinten Bunda? Rizky. Bunda Rizky. Iya, saya ngefans sama jenengan. Oh, ngaten. Mboten ngefans kali Akbar. Nggih. Oh. Dari mana, Mbak Rizky? Dari Pasuruan aja. Pasuruan aja. Nama lengkapnya siapa? Rizky siapa? Rizky Hartini. Sekarang kerja? Enggak, ibu rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga, luar biasa. Wes saiki bedhekane sing gampang wae Dik Niken. Sampeyan. Heeh, tak bedheki, ya ta? Nama lengkap kuwi sapa wis? Aku isa, Mas. Muhammad Raden Akbar Syah Alam. Ayo jek kewalik wis. Keliru. Ayo diurut nih, mau aku ora urut ngono kuwi. Heeh. Ayo, sapa? Raden. Heeh. Terus Raden Muhammad Akbar Syah Alam. Raden Muhammad Akbar Syah Alam. Bener. Rumahku mana ta? Rumahku mana? Nganjuk. Nganjuk. Ya udah. Kasih Mas Heru. Salah. Lah ndi omahku? Kediri. Oh, nggih, bakale. Nggih, amin. Kaos. Ya iki. Oh, penak to. Wis to penak. Heeh. Nggih. Yang terakhir. Selamat malam, Markus. Sapa jenenge Markus? Tikus. Hei. Aduh teko Surabaya. Wah. Pripun kabare, Cak? Wah, Cak Surabaya rek. Aduh teko Surabaya cuma kepengin ketemu wong tinalan. Oh, iya. Nyusul Surabaya luar biasa. Namanya Pak Markus. Nggih. Aku sing bedheki ya, Pak ya. Nggih. Surabaya kudu iso lho saiki ya. Heeh, dukun bayine Surabaya sapa? Patek. Sakmenika kathah Kang Mas. Oke ya. Oke. Nasi goreng terfavorit di Surabaya nasi goreng apa, Bapak? Nasi goreng babat. Ada lagi. Asin, goreng asin. Yang paling favorit di Surabaya itu kalau nggak salah nasi goreng jancuk gitu. Iya, jancuk. Ya, ada Mas. Kuwi tuku terus bisuwi ngono to. Bapak Markus dari Surabaya. Nggih, saking Surabaya Gubung. Gini aja Pak, pertanyaannya gampang. Sebutkan 7 nama wayang sembarang pun. 7 nama wayang. Ayo, sembarang wis. 7 aja. Ayo. Gareng, Bagong, Semar, Petruk. Papat kok ya diurutne penak men. Malih. Kurang telu. Narodo. Kaya adoh men. Togok. Karo Markus. Karo Sengguni. 7. Oke, kasih Mas Heru. Kita foto sih. Oh iya. Allah. Kalah karo Pak Makrus aku. Makrus ya apa? Loh, apa ki? Nggih. Oh ya. Thank you. Rada mirah ingsun. Prihatin pas pogong mijil tubuh dahar tanpa karya sangkang rinemakan Gusti Ya jagat dewa Bathara, ya jagat Pramudita, mboten duga mana kula saged kepanggih kaliyan sedulur tunggal peguron kula Paduka Sang Angling Darma. Inggih Kakang, Kakang Nagaraja winantuing sami-sami. Mumpung kepanggih kaliyan Andika Sang Angling Darma, kula badhe sambat kaliyan Paduka Sang Prabu. Agyatari sangat pirangu rinangkul ginempit gempit ing babakan punapa Kakang? Garwa kula, bojo kula pun Nagagini sampun benten kaliyan adat saben. Nagagini sampun boten ngajeni jejering wong lanang ingkang minangka dadi pepayunging kulawarga. Lah sak menika garwa paduka Nagagini dhateng pundi? Kula inggih boten sumerep teng pundi-pundi nggih boten nate pamit. Menawi mekaten sumangga kula kanthi nyenyuwun dhateng purbaning Gusti kang akarya jagat. Mugi-mugi niat kula anggen kula kepengin biyantu Kakang Nagaraja andadosaken katentreman tumrap keluarga paduka Kakang Nagaraja. Aduh, matur nuwun sinuwun. Malane ngarat legeteking jagat gelah-gelahing bumi panuksmaning jajilanat sukertaning bawana. Layak to layak Kakang Nagaraja mesgul atine tinemune kaya ngono tumindakmu heh Nagagini. Kae tak sawang Nagagini lagi tumindak selingkuh karo asmara kelawan ula tampar. Heh kula tampar bosen urip kowe. Tibani jemparing kelakon ilang nyawamu dening Sang Angling Darma kowe. Turut-turut miturut anut sumarah mring Gusti. Waduh, Ngaturaken panuwun dumateng Sang Prabu Angling Darma. Sampun paring pengayoman dhateng kula. Kula sanget boten nginten tinemunipun nista pakartining garwa kula punaga gini. Wani selingkuh lan ula liyane, ula tampar kurang ajar. Sampun Kakang, sedaya lelakon menika adile namung dilakoni. Sejatine ingkang nandhang reribet boten ngemungaken Kakang Nagaraja. Nanging kula pribadi Angling Darma sak menika inggih nembe nandhang pepeteng. Perkawis punapa sinuwun? Kula aturi paring dawuh sampun ngantos rikuh kang sarta pekewuh. Kakang, kula ngantos dumugi wonten madyaning alas bebedak saking kewan. Kula namung mituruti pamintanipun garwa kula pun Setyawati. Krana wiwit kaboyong dados garwa kula, Yayi Setyawati dereng saged ayem lan jenjem manahipun. Malah sak sampunipun dados garwa kula, ngantos sepriki Yayi Setyawati dereng nate ngladeni dhateng kula ing jejering garwa. Lajalah. Waduh sinuwun, langkung prayogi cobi dipun teliti kapribadenipun Yayi Setyawati. Awit paduka menika ratu kondang lan kuncara, dasar sugih tur wibawa ing sarira. Ewa semanten Setyawati boten purun ngladeni handika. Kula namung nyuwun pamuji saking paduka Kakang Nagaraja. Sinuwun, awit paduka menika sedulur sak peguron kalian kula, menapa purun kula paringi cekelan sinuwun. Cekelan napa Kakang? Wujudipun aji gineng utawi aji Sulaiman. Menika dayane paduka saged wawan pangandikan kalian saking kewan lan gegremet. Sak sampunipun kula paringi aji Sulaiman, kula atur enggal kondur wonten Praja Malawapati. Awit batin kula kraos boten sekeca. Nuwun inggih Kakang, kula aturi nampi aji Sulaiman menika sinuwun. Wes, saiki aku ora gagas bojoku. Arep bali ya karep arep minggat dudu urusanku. Saiki aku malah mesake marang nasibe Sang Angling Darma. Ratu Malawapati jebule nasibe padha karo aku. Yoh, gandeng Prabu Angling Darma wis bantu karo aku. Genti aku bakal bantu karo kowe Sang Prabu. Aku bakal bantu panjenenganmu nganggo caraku dhewe. Tak disiki lakumu tumuju negara Malawapati Sang Prabu. Angudarit jasriwut Purwati rawat wawati ing ngantos cumengklungen anggen kula nunggu Kakang, Kakang bathik madrim. Kangen manah kula kalian handika Kakang madrim. Bojomu ning ndi bojomu? Dalem. Bojomu ning ndi? Dateng alas beburon satu kewan. Janjane sedaya niku namung reka daya kula supados kula saged endo ngladeni sinuwun angling dharma. Lan wonten wanci ingkang mirunggan kagem srana cecaketan kalian panjenengan Kakang Madrim. Kowe mesti kangen karo keringetku kowe mesti. Aja ngono aku gelo aku. Mara gage manjing ana tilam sari numplake rasa kapang kang sawetara pinisah wong ayu. Wah, tabuhane bengi iki rumangsaku oleh kompak. Jebule penabuh Astabrata ki khusus nabuhi cecek. Nah. Nekku nyawang apa kleru to? Lho, kae Ndoro Setyawati. Wah, ora apa. Lah kok ngono kelakuane? Wong wedok kendho kembenmu kowe. Laruta saking kutha Sakura kula yen tanamutusa sansri ing sinuwun angling dharma aku bakal kandha. Aku ngejak omong panjenengan krana aku wis ngerti yen to panjenengan sumurup marang basaku. Krana sang angling dharma wis anduweni aji gineng utawa aji Suleman. Sajake bojomu Setyawati sing ora gelem ngladeni marang panjenengan krana ora karenan atine mbok pek bojo. Cangkemmu guneman apa? Sinuwun panjenengan kraya-raya golek buron alas kabeh mau mung reka dayane bojomu supaya ora kok senggol ragane. Nganti mbok labuhi adus keringet ning nyatane sing kok labuhi picak atine. Saya elek tembungmu. Kowe nganggo dasar apa ngucap kang kaya mangkono? Sumurupa sang angling dharma. Bojomu ora tresnani panjenengan. Mergo bojomu isih sambung tresna karo wong-wong sing ngarani kuwi kaya dulure dhewe. Aja wong waton kandha kowe. Sing mbok karepke mesti patih bathik Madrim. Kae ngono sedulure tuwa si Setyawati. Kowe mung sak kewan cecak aja ngenggokke barang bener. Oh, lah dituturi kok ngeyel. Mula dadi cecak ben ngerti tembung bener. tuntun lan tak dadekke cecak. Panjenengan ora bakal weruh lelakon iki. Iki kabeh saka wujud panuwunku Sang Prabu, merga panjenengan biyen ya wis mbantu panandhangku. Wis iki sawangen bojomu kaya ngene iki rampung ana dhewe perkarane. Oh, Setyawati. Oh. Duh Gusti. Apa dosane Angling Darma? Bisa nemoni lakon kang kaya mangkene. Setan. Abote panandhang kaya wong mikul bumi. Lemes ragaku kaya linolosan otot bebayuku. Setyawati, rampung ana perkara iki. Punika ta warnane Begawan Manik Sutra kang lagya manekung mring dewane, kang den adhep muhung uruping geni kang mangalat-alat kaya rambut banaspati. Dasar den soki kalian mertega suci, gandane kayu garu gabrak tumanduk grana. Klomat klamet latine Sang Manik Sutra tansah hangidung suci mantra rahayu. Ucap ing tengah wengi kang sepi kedadak, langit ketutup pedhot ireng gembuleng katon peteng. Rembulan wis ora ngegro padange, mbarengi suarane pambaunge asu wajak. Wonten wanita jerit lampahe suku geter saya abot nenggih punika Sang Setyawati kang ngrungkepi padane Sang Rama. Apa? Mboten pantes dados anak paduka. Dosa ingkang kula sandhang nalika taksih perawan, kula sampun wani ngapusi dhateng paduka Kanjeng Rama. Elek-elekipun wanita menika ingkang boten jujur ing tumindak. Saderengipun ginarwa Prabu Angling Darma kula sampun sambung asmara kaliyan Kakang Bathik Madrip. Mboten namung tresnanipun sedulur nanging tresnanipun jalu kaliyan estri. Mila ngantos Kakang Bathik Madrip ngawontenaken sayembara perang. Awit boten lila menawi kula kagarwa tiyang sanes. Pinten-pinten dosa sampun kula sandhang. Kula sampun damel cuwanipun Kanjeng Rama. Setyawati damel gelanipun Prabu Angling Darma. Setyawati damel kuciwa manahipun Kakang Bathik Madrim. Kula damel wirang mung sak negara Malawapati. Nalika kula andun asmara kaliyan Kakang Madrim ing Tilamsari, konangan dening Prabu Angling Darma. Kula wanita nesta, kula wanita ingkang jejembri jagat. Setyawati! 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 Kanjeng Rama. Nangis nangisi sapa kebacut tinggal mulai. Marang mula nira tangeh yen gelem bali. Ngrarujit jroning ati yen kelingan labet ipun wala walaku wato nuruti lakone.